kira-kira ngoten. Sudah dikemas, Pak. Tadi ibarat air sudah kemasan, lupa akan sumbernya. Makanya yang mriki niku gampang teracuni, Pak. Nggih. Setelah teracuni, modelnya dadi ngeten iki. Nah, pomo dipomo. Mungkin niki pun dados titi wancine Kanjeng Eyang Sabdo Palon Nggih. Noyo Genggong nagih janji. Makanya dengan kejadian hal-hal sing ngeten iki, termasuk pencabulan dan lain sebagainya, menunjukkan bahwa itulah bukti bahwa Sabdo Palon Noyo Genggong tidak terima Nusantara ini dijak-jakan yang saking moco. Maka diperlihatkanlah keburukan mereka, diperlihatkanlah kelicikan mereka. Ini mesti nggak sadar. Sini orang kok tambah dodro, orang kok saling menutupi. Nggih. Nek nutupi eleke kancane wak gelem, tapi nek buka aib wong liya kok sak enake dhewe. Dan sebaliknya, kalau disinggung golongan lain sedikit aja katanya penodaan. Nah, penodaan. Tapi lek mbak nyinggung tiyang Sakarepe Jawa dhewe. Sak enake dhewe. Padahal kita hidup di Jawa, Pak. Iya. Makanya tiyang Jawa niki meneng bukan berarti kalah, tapi meneng adalah ngalah. Lah, wong ngalah. Nek teng napa nika? Tunggak kalih gagak. Nggih. Tunggak niku memilih diam, tapi kalau gagak setiap hari berkaok-kaok. Nggih. Pada akhirnya gagak mawon sakniki niku suaranya pun jarang-jarang enten, kecuali ten pasar manuk. Simbolis keberlangsungan Nusantara niki, Pak. Makanya ampun ngantos kengguh kalih ajaran-ajaran saking Jawi. Kita berpegang teguh pendirian kita, kita tetap menjalankan ajaran dari leluhur sak mampu-mampune, Pak. Tidak harus memaksakan diri. Nek mbok dianggap awak dhewe iki apik nggih pun, peduli amat kalih tiyang sanes. Badhe ngarani elek, badhe ngarani keliru, badhe ngarani kafir, badhe ngarani syirik. Untuk apa kita mendengarkan mereka? Berarti gagak ini apa nggih? Filosofi gagak kalih tunggak ya. Gagak berkoar-koar itu hanya untuk mencapai pencitraan mawon, Mas. Ya namung niku menunjukkan bahwa aku ki lho gagak. Nggih. Tapi lek tunggak kan mboten nate. Diam aja. Ya diam aja. Tapi waktu membuktikan, tak lekang oleh Nah, waktu. Rata-rata gagak niku mangane napa? Nggih. Mangane koncone dhewe, mangane bathang to. Nggih. Nah, sami kalih kejadian ten Nusantara niku ngoten. Seolah yang disampaikan itu tentang hal suci, tentang hal kebenaran, tapi sebenarnya di balik itu semua, satu membodohi, yang kedua dia mencari makan dari pembodohan itu. Nggih. Berarti nek ngarani tiyang ngoten-ngoten niku mboten usah napa-napa, Pak. Gagak ngoten mawon. Gagak. Suka berkoar. Nggih, lah niki lah napa gugu cocote gagak ngoten ampun. Nggih. Karena kita sudah terlanjur dikuasai, Pak. Nggih. Nah, awak dhewe niki mboten purun berontak. Sampai kapan awak dhewe iki saged bangkit di kaki kita sendiri? Masa kok dadi tamu negarane dhewe terus? Berarti gagak berkoar-koar ini berarti intinya kurang pede, Pak, nggih. Ten pundi mawon tiyang niku anggere berkoar niku kurang pede, Pak. Lek pede lah nopo? Kebenaran nggih ngoten. Ah, nggih. Kebenaran nggak perlu disiar-siarkan. Tetap kokoh, Tetep kokoh. Seperti tunggak. Mesti ada sing jawab ngene lho, nggak disiar-siarkan kenapa harus pakai YouTube? Ngoten. Napa tiyang napa gagak tok sing kira-kira oleh berkoar-koar? Kan ngoten. Nggih. Kenging napa kula lebetaken dhateng YouTube? Nggih. Karena kula niku nggih miris ningali bangsa kita, bangsa Nusantara kita niku sing pun terdogma, sing pun teracuni kalih gagak niku wau. Gitu. Nah, tanpa ngeten iki disebut carane balekno. Kan mboten saged. Kula nggih mboten menonjolkan bahwa ini kebenaran, mboten kok, tapi tak rasakno niki bener. Nggih. Ngeten lho. Dibanding ajaran gagak niku wau. Ngoten. Lan sakniki ora usah ngomong tiyang niki, Pak. Kira-kira enten keluar-keluar ya, oh suarane gagak. Awak dhewe tunggak kok. Tunggak yang tetap kokoh tak lekang oleh waktu, Pak, nggih. Nggih. Zaman yang akan menyaksikan. Nah, kalau Jawa niki umpama niku sirna kegiles saking rodaning zaman, mesti pun ical, Pak. Nggih. Tapi semakin ke sini mestinya niki zaman pun maju. Nggih. Zaman yang tidak napa kekurangan informasi. Nggih. Tapi ternyata kula tingali semakin ke sini sudah banyak orang yang kembali ke Jati dirinya. Budi Jawa. Budi Jawa. Itulah salah satu bukti. Jadi tanpa menghiraukan kondisi yang berlangsung, Pak, dengan dimulai dari diri kita, mungkin kedepannya itu Budi Jawa semakin ngrembaka. Kalau dilihat dari Tanpa dipaksakan, Pak, tanpa diajakkannya pun ternyata sekarang itu sudah banyak orang yang sadar diri dan ingin kembali ke Budi ajaran Jawa. Niku sing kula tingali, mergi mriki niku panggenane tiyang sharing tentang Jawa. Dan itu bukan orang sini saja, Pak. Bukan termasuk Jawa Timur mawon, mboten. Jawa Barat, bahkan sampai Suriname, ya, sampai tiang Taiwan, orang yang mengenali bahasa Indonesia setelah melihat channel YouTube dan dia mempelajari dari narasumber-narasumber yang masuk yang dianggap benar dan menyentuh rasanya, akhirnya lah mencari kebenaran itu, datang ke tempat saya. Nggih. Di Jawa pun kan banyak sekali kiai, Pak, ya, Pak. Ya, mesine mboten enten sing gadah kiai nek ra wong Jawa mesine. Lah, iya. Cuma kan kiai sakniki pun diklaim bahasane gagak niku wau. Nggih, sing kula mangertos, Pak, nggih. Kula lek teng Solo, teng alun-alun kidul niku wonten Kebo Kiai Slamet. Terus ana Meriam Kiai Kiai Bustomi. Nggih, pecat nyawa. Nggih, wonten malih Kiai Brongot Setan Setan Kotor. Kotor. Berarti kan kiai-kiai ini kathah, Pak, Cak, tiyang Jawi ini, Pak. Lah iya, mulanipun kenapa teng mriku diembel-embeli gelar kiai? Kan dia sudah jelas toh, Pak. Nggih, walaupun seekor kebu, nggih, dia bisa melahirkan kerbu-kerbu berikutnya dan itu untuk kebutuhan siapa? Kan untuk kebutuhan manusia, Manusia juga. Untuk ngerjakan sawah yang hasilnya untuk Dan manusia. usulan untuk manusia. Makanya nikulah kebenaran, nikulah sidustani Tuhan atau satuhu. Kita menghormatinya dengan sebutan Sebutan kiai. Karena kiai niku adalah kebenaran. Nah, setelah kiai niku diklaim milik bangsane gagak, nyatane kok sing dianggap kiai-kiai niku kok mblarah kabeh malahan. Dan niku lho, Nggih. Makanya nek tiyang niki mboten sadar, ada apa dengan itu, kok terjadi seperti ini. Mestinya niku ngoten, wis ora usah melok jogal gulu to. Terus rasa melok-melok kaya kebu klatheken celeng napa niku jenenge bahasane niku. Ora usah melok-melok ngoten niku. Lek salah ya katakan salah. Nggih. Nggih, ora usah dibelan-belani mbuh sapa wonge kuwi.